Ambiyen ora ana sing gelem nyawang aku berjuang dari nol. Saiki mobil keluarga, omah tingkat, tambah udang 3 hektar, sawah 10 hektar, kabeh butuh proses lur. 15 tahun aku nguli, 2 tahun aku nganggur, 3 tahun aku usaha, kabeh ra ketuku. Lek, ngopo kowe iki? Motorku lho mari tak kumbah. Deket engko. Cuk, seneni sing duwe. Mulai setar di awal, wong-wong ki isih padha mutik, kene mulai merintis usaha. Barang bekas nek di tangan wong sing tepat ya iso dadi duit. Umur ki ya ora dadi acuan, ora produktif kerja, kabeh ki ana prosese. Ingat kata-kata bijak John Kemeruh, akan gagal pada waktunya. Mbok menawa ana perubahan, usaha iki mesti ana hasile. Nek wong usaha ki ora mesti gagal terus, makanya perlu dicoba. Nek gagal terus ki ya kok kebangetan uripmu. Mula wong usaha ki ora usah wedi gagal. Ana wong pinter ngomong kae, gagal kuwi awal dari kesuksesan. Mula semangat ae. Wis rampung. Hari ngenteni pelanggan teko dadi duit. Semudah iku usaha. Andi Pak Lurah. Jarine njaluk durasi 30 menit kok. Yamene urung teko-teko. Aku dhewe iki ya heran. Pak Lurah iki kok njaluk durasi 30 menit iki apa ya pengen ndang rapat ngono apa piye? Niki jamu kuat. Pesanane Pak Jalal Juragan Tambak ben iso ngangkat iwak. Apa to wedhus? Tak jamoni pisan kok repot engko malah. Rene iki jamu rapet pesenane Mbak Susi. Ben angel lebonane. Khusus Mbak Susi njaluk langsung dites di tempat. Apa awakmu iso ngatasi to, John? Tapi ya, John, ngatasi pura awakmu? Jong isin-isin aku lho ya. Mosok bakul jamu ra ngatasi. Loh, habis tak tunggu loh Pak Lurah.
Piye pesenanku? Ready durung? Ampun kula sediani niki, pun kuatir sesuai pesenan. Pas iki yo, aja kaya wingi hasile telat rapat kesuwen durasine. Ampun kuatir, pokoknya dijamin Pak Lurah. Jo lali nggih Pak, 30 menit tok. Tenan lho iki. Ya wis aku selak rapat. Payu siji. Suwun nggih Pak Lurah nggih. Jo lali sesuk aku gawekno maneh ya. Oh, Lurah Kocluk.